Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita mancing lagi sama Bapak Go, Bapak Peda yang sudah strike neng ucul meneng. Dan ini sepona sangat mantul sekali. Dan itu suhu belutnya itu anjir. Pokoknya tetap semangat, tetap berkarya, dan jangan lupa bahagia. Ajar Pak De, ajar sih, ngan lemas diajar sih, nyantol kayu. Pokoknya Pak De, udah pedot nunggu nunggu De. Pokoknya. Cek izinnya ada lah De. Iko ya anu anteng. Ije. Ayo kok yo anteng ngono po. Wah, cek. Oh, nyantol. Wes. Jumbo. Syarat dari, nah, syarat terus. Syarat ada, benak nata. Udah mulai dengan. Jumbo bro, wah mantep tenan iki. Ya nang alenan iki ngono kuwi to. Telung wajan iki ra gur sak wajan iki. Go. Ora pengen kowe. Pengen. Ngomong ini kalian. Ra pengen go. Iki lho go nggon kandhi iki ulat iki lho go. Heh. Enggak ana bakal. Sarabane ilang. Sarabane ilang. Sarabane pakan. Aduh, mono gedene ya. Kelong siji sing gedhe san, loro. Kuwi ngen bakor iki pira dhek iki? Siji apa loro? Ale. Oh, cilik. Telepok ayat gue, lo, dah. Telepok. Ramai surung mah. Iya. Aduh. Orang gursak wajah nih gue. Ora gur sawajan go. Ora gur sawajan. Iki telung wajan lho go.